wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sirri hayatil wujud wassababil a'zami likulli mawjud. Salatan nuhaffizuna bihal Qur'an wa tufahimuna minhul ayat wa tusabbitu fi qalbinal iman wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Khususan ila abi umi abamana Syekh Haji Syekh Asrar al-Ishaqi rahimahullah mu'allif hadzal kitab. Sya'ulillahi lana wa lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innahum la yasuddunahum 'anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Wa innahum lan sak temene syayatin. Napa syayatin? Syayatin niku jamake syaiton. Nah, nek syayatin niku jamak ya. Nek teng mriki ndamel dhamir hum. Nggih. Iso uga diartekno berarti setan iku nggih kategori mudzakkar. Nggih. Kok mboten wa innahunna tapi kok wa innahum. Nah, napa setan-setan niku sing kala wingi niku dampingi kula panjenengan. Jadi rumangsa napa mboten kula panjenengan niku lagi didampingi setan. Enggak terima didampingi, kadang bermesraan. Bermesraane apa? Ngerasani lho niku berarti kan nurut bisikane adu-adu. Lah niku sifate napa malih? Iri. Berarti nek ana wong adu-adu, ana wong iri, ana wong apa malih gawe fitnah, gawe hoax, hate speech, masih sing ngaji sepuh-sepuh seero istilahe arek sakniki ya. Seero istilahe napa? Milenial. Jadi nek krungu jenenge hoax niku pun kaget. Niku sanes kok, sanes kanggo badminton. Hoax niku padha karo fitnah. Omong sing gak ana bukti. Nah, nek tiyang ngarani hoak tulisane. Enten malih istilah hate speech. Napa?
speed niku omong-omong, speed niku ujaran, hate niku apa? Kebenci. Nah, nek ana wong ngajak-ngajak tukaran, nggih, dudukno eleke wong, nggih, sik gak seneng, iku jenenge hate speech. Nggih. Alas, wis tua-tua wis gak tek ngono-ngono, mboten napa-napa. Encene sakniki niki jamane niku modele macem-macem. Nek krungu ngoten sik mboten nggih. Nggih, ana malih napa? Hate speech, hoax. Wis niku istilah-istilah sakniki sing sering muncul, nggih. Lah, setan nek ana wong ngono iku suweneng tambah di gunggung, di rangkul. Lah, sing dirangkul sing digunggung gak ero, soalnya gak ketok. Maka no bahasane Quran kala wingi, wa may ya'shu an dzikri rahman nuqayyid lahu syaitanan fahuwa lahu qarin. Sapa wonge sing adoh marang pangeran, sapa wonge sing adoh sangka zikir, nggih, sering lali. Lah, niku peluang setan ngerangkul, nggih. Peluang setan ngejak napa? Bermesraan. Nggih. Cara diketokno rupane ngoten keplayu nggih. Saking ae gak ero, jadi dijak ngrasani kewayeng suweneng ya. Nah, dibahasakno qarin soale hubungane niku wakrab banget. Ya. Jadi ana istilah qarin niku hubungane sing cedhek, sing kaya plek. Nah, niku jenenge qarin. Pun napa setan-setan sing ngejak-ngejak keelekan, ngejak-ngejak sifat sing napa negatif, ngejak-ngejak ngrasani adu-adu, hasud, riya, sombong. Nah niku anune kabeh niku. Senjatae setan kabeh niku. Wa innahum la yasudduna. Nggih, la yasudduna iku yakti nyegah sapa syayatin ing man, nggih, nyegah. Kula panjenengan gak ero apa sih sing dikarepno kula panjenengan dijak rasan-rasan niku dalam rangka nggih ngalang-ngalangi nggih kula panjenengan sik adoh nang Gusti Allah, sik akeh laline, sik cedhek karo dosane, maksiate niku. Jadi ngalang-ngalangi niku dalam rangka apa? Aja nglakoni apik, lakonono sing dosa-dosa. Sanjange nek Ramadan setane dikerangkeng. Lah, masih dikerangkeng wong sadurunge Ramadan pinten berarti 11 wulan iku wis kekoncoan akrab, wis kebiasaan rasan-rasan macam-macam wis kebiasaan. Setane prei, tapi sing dijak biasa rasan-rasan iku terus ae. Lah, sing salah sinten? Jarine dikerangkeng, tapi sik pancet ae jarine poso-poso gak ono setan. Tapi kok setane ndek warung. Berarti napa? Niku gawane kumpul suwe sing wis kebiasaan gak rumangsa. Nggih. Mangkaaken nek wonten hadis nggih. An Abi Bakrin As-Siddiq radhiyallahu an nggih. Qala ngendika sapa sahabat Abu Bakar As-Siddiq,
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaikum bila ilaha illallah. Nggih. Kanjeng Nabi dawuh teng kula panjenengan mulai zaman sahabat berlaku sampai akhir zaman. Nggih. Napa pesene? Netepono, kuwatono, gandolono zikir nang Gusti Allah. Kuwatno maca la ilaha illallah dalam rangka napa? Namengi masuke virus setan. Nggih. Sing nomor loro wal istighfar, akehno njaluk sepura maca istighfar. Apa niku munu tameng, niku munu dalam rangka untuk preventif, mencegah daripada masuknya sifat-sifat mazmumah, sifat-sifat sing Allah sing digawa karo setan mlebu nanggone napa? Atine menungso. Napa namengi setan niku terus dibeleno pitik ngoten ta? Nggih. Utawa apa? Beleno ndase kebo ngoten ta? Tambah seneng setane. Nggih. Ya niki wau tombone, carane njaga ati sik gak kena pengaruh sifat-sifat sing elek wau, akeh-akeh sakjane ngoten para sesepuh, para kiai, para guru, para wong tuwa-tuwa biyen niku wis muruki gampangane sak enggak-enggake mari salat. Ya Mas ya diluk-diluk gak sampai gak belas gitu. Wis sak maca-macae wis sak syukur iso dijangkepi. Nek ana sibuk-sibuke aja sampai ninggal pelencing. Sik ana lah jenenge istighfar niku. Nggih mboten plak. Nggih. Soale napa eling dawuhe Kanjeng Nabi ya kuwatono oleh jaluk sepura oleh napa zikir sik gak kelebon sifat-sifate kadang niku alah tek ngono gak usah ngono-ngonoan. Ayo engko nek wis kadung kelebon temen nggih angel ilang-ilangane napa nah niki kula dudukno strategine setan. Krana niki wau ana ayat sing hubungane ambek setan sing ngalang-alangi kula panjenengan nang keapian, kula critakno pengapesane setan. Kok meneng kabeh niki? Diterusaken ah. Setia. Bun. Gak enak nek ate gak terus kena setia. Fa'aksiru minhuma mongko akeh-akehno sira kabeh pun atik tuwa enom rumangsa sik durung apa sik suwe matine rumangsa sik dawa umure pun atik ngoten pun nggih gak atik gender wis gak atik pangkat gak atik apa wibawa, gak atik kekuasaan, gak atik apa maneh kesehatan wis sing lara sing sehat sing apa maneh wis dadi apa wae gak ana bedane nek urusan iki. Mungkin kula kek informasi rada ngeri titik nggih.
Wah, iki tambah setia nggih. Nggih, ana sampeyan nek krungu SS, ya. Mungkin kula dudukno nggih. Kula ngrungokno SS iku kok iya ta ngotene. Pun niki sik. Nek wis akeh maca istighfar, nek wis akeh zikire nang Gusti Allah, qala iblis. Lha niki. Ya napa komentari iblis? Nggih. Ahlaktun nasi bizunubi fa ahlakuni bila ilaha illallah wal istighfar. Niki pun nanti kula aturaken nggih. Nek kula panjenengan wis nolak namengi preventif antisipasi wis supaya gak kelebon kemasukan virus sifat-sifat madmumah, riya, ujub, ananiyah. Ngertos ananiyah niku napa? Mboten. Oh, mungkin nggih tapi gak ngerti. Nek ujub ngertos nggih, ujub. Nah, niki sing umum. Riya umum nggih ya. Ananiyah. Napa ne Mbak Nuna? Ananiyah niku dari bahasa ana, ingsun. Lah dikai ananiyah niku artine napa? Aku ngaku-ngaku. Nggih. Nek gak aku, iki aku, nek jare arek saiki narsis. Nggih. Apa narsis itu? Hati-hati lho penyang sampean kena bahasa narsis iku bawangga. Iku ananiyah iku. Kadang arek saiki iku istilah-istilah niku lho. Puwede. Oh narsis. Iku mono sifate tipis. Ya. Oh, iki narsisme. Oh, kena sisme tambah guaya. Padahal iku aliran ananiyah, aliran akon-akon iku mono sifate. Nah, pun wakeh ken ono takabur, ono sum'ah macam-macam. Nggih. Sum'ah niku napa sum'ah? Ono maneh. Napa? Gedang dikei Nah, nek ananiyah iku akon-akon, nek sum'ah nduduk-ndudukno meh padha kaya riya. Nggih. Nggih. Nek sum'ah iku diomong-omongno, nggih ya, dirungok-rungokno wong, "Cuk rame-rame ya, aku ngene-ngene." Lho, tapi ngomong aja rame-rame tapi diomong-omongno, repot niki. Tunggale rahasia ya. Lho niki lho. Nah, setan niku nggih ngakoni nek wis ditamengi kaya ngoten niku rumangsa gak iso nyerang. Nggih. Nah, terus ya napa? Falamma ra'aitu dzalika ahlaktuhum bil ahwa. Lho niki lho. Nek wis ditamengi gak iso mlebu, sik gak putus asa. Ya napa? Dikei angin-angin, dikei suasana-suasana sing iku ndadekno seneng, sing iku ndadekno kepincut. Ya napa contone? Iso ibadah seweneng bangga. Gitu. Lah, saking banggae iso melok kumpul-kumpul. Kayak ngeten iki hati-hati niki. Niki mboten kok wis beres bebas saka pengaruh setan mboten, masih kumpul niki hati-hati. So perlu jerone ati sik ketok koncone. Sik didilok absen. Nah niki wis mulai. Wahum yaksabun nggih. Hawa ngoten niku gak krasa, ya. Nah. Kadang sing muncul apa? Api aku iki wis ngaji, wis kumpul, wis wiritan, wis maca Quran. Tapi ndek kono engko masih yo gak dipamer-pamerno,
rumangsa awake wis bener, wis slamet saka neraka, awake wis oleh hidayah, wis gak yakin nek katene kena pengaruhne setan. Lho niki tambah nemen malih niki. Sik jerone sik diomong. Lho jane makane kula wingi sanjang, gak atik kiai ya gak empun nah. Kurang apa bar sesa niku? Zikire kuat, salat sis kuat. Kok matine suul khotimah niku lho kena apa? Krana apa bangga karo ibadahe, kuat ibadah, dikei pengaruh ngombe khamr tambah kuat maneh. Nggih, enten crita niku nanti piye nggih. Mari diombe kuat ibadah semangat tapi ndase ngliyeng niku. Ibadahe iku gak wong normal tapi wong apa ngene? Mabuk. Lho gak wis. Nah, nek wong mabuk niku wis paling gampang pun. Wis gak sadar, wis gak normal ndelok apa-apa iku sing muncul nafsu, sing muncul syahwat, keinginan sing elek-elek. Waune nggih ngoten berangkate nyono awake wis paling apik. Nah, sehingga wonten ayat, nah niki nyambung kali ayat. Wa yahsabuna annahum muhtadun. Nggih. Wa yahsabuna lan padha nyono sapa man annahum sak temene man iku muhtaduna padha oleh pituduh kabeh. Hati-hati oleh pituduh kok wis ngerasa aku oleh pituduh. Wis gak usah dirasani. Sing penting awake tetep ibadah, ngerasa awake sik butuh rahmat, butuh pituduh terus, ya. Gak usah wis ngerasa wis oleh, wis aman, selamat apa maneh ahli swarga. Nah niku palene wong iku lemah oleh njaluk sepura nang Gusti Allah. Kurang oleh istighfare gara-gara wis ngrasa gak duwe Nah nek diterusno maneh nek wis rumoso oleh pituduh wala yastaghfirun gak perlu ate njaluk sepura nang Gusti Allah. Balik akhirnya sombong gitu. Setan niku lak ngoten mawon nah. Krana ndelok Nabi Adam teko lemah, teko tanah, setan niku iblis iku teko api, lah apa aku nurut ambek Adam sombong entek ibadah sakmono suwene tambah oleh cap laknatullah. Tes nah niki pun mantun kula wae cerita kula niku gak ono gawe niku maca WA kok jarene ana napa niku benda langit nggih sing mendekat nang bumi. Ah niki sik nom-nom ngene iki biasanya buka-buka WA iku. Napa steroid apa asteroid? Steroid. Asteroid. Oh iya. Kene kula niki generasi setengah kolonial berarti gak sepiro. Nah, asteroid niku lho jarene sih. Bu bener bu enggak ya bulan Oktober itu nak lugur nang bumi anek lugur temen dane kaya apa niku ya lah kira-kira nih lugure nang Amerika utawa nang ndi ngoten nang ndi sapa sing ngerti lah jarene wong Amerika siap-siap katene pindah nang Asia, mbok pindah nang Indonesia tambah sesek. Lah nggih wedi ketiban watu dugi anu niku angkasa niku. Asteroid. Lah wau-waune pun enten. Ya, kira-kira ya gak gede koyo singkatene niku kira-kira ngoten. Nah niku nek lugur temen ngoten kira-kira ya wong barang teko luar angkasa itu kan nggih panas ngoten ya. Kira-kira apa gak kobongan negarae. Gedung-gedung apa gak hancur. Ya. Wallahu a'lam. Bener jawab ini.
Nek kula panjenengan wis napa jare Gusti Allah, wayahe ya wayahe. Mboten mau. Eling kapan nika wonten berita kiamat tahun 2000 pinten ngoten nggih to? Dinteni ya gak kiamat-kiamat. Tibake film. Lho nggih ndelok film niku enten kiamat. Balik hatta iza ja'ana, hatta sehingga iza ja'a, tatkalane teka sapa manna ing ingsun Allah. Nggih. Nah, wong niku nek sik dalam kondisi lagi menteng-mentenge utawa enjo-enjone iku kadang lali. Lali nek awake iku semakin menyimpang, semakin adoh nang Gusti Allah utawa ketoke cedhek tapi atine syirik, atine gak krana Gusti Allah. Nah, nek wis ngoten satu saat sadar apa sing dilakoni iku ya gak golek ridhone Gusti Allah, nggih. Gak tulus, ya ana kepentingan liyane, ya. Sehingga nyadari nek awake iku sakmono suwene ibadah, ketoke ibadah tapi kok gak ikhlas gitu. Akhire angen-angen, lah iya awake iki ya apa ya? Pasti wong niku duwe sadar soalnya nggawa fitrah. Menungso itu kan ana fitrah. Ada hati kecil yang di situ ngerti nek iki mono gak bener, iki mono salah, ngerti. Nah, suatu saat nyadari, ya laita. Kala ngucap sapa wong, ya laita eling-eling menawa-menawa baini antarane ingsun wa baina kalan antarane sira bu'dal masyriqaini adoi jagat wetan lan kulon fabi'sal mongko utawi sak olo-olone kanca setan. Jadi nyadari selama iki apa sing dilakoni iku kena virus setan, kena niatan sing gak ikhlas, gak krana Gusti Allah, berarti sudah apa? Cara ngarep-ngarep ridho, ngarep-ngarep napa? Ganjaran niku pupus. Pupuse napa? Faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan sholiha. Berhubung amale gak sholiha, mongko mboten diterima. Yang kedua, wala yusyrik bi ibadati rabbi, gak oleh dicampuri kepentingan-kepentingan lainnya. Itu termasuk syirik. Alah mung kula sik belajar mawon bab syirik-syirik titik iku nek wis lancar kula gak syirik. Pas saiki didelok-delok dhisik tapi tak niati meneh-meneh wis gak urusan didelok, gak katene urusan baik didelok, dielem, dinyek gak urus. Nah. Soale jane wong belajar ikhlas niku nggih belajar. Ya. Mboten lujuk-ujuk langsung ikhlas ngoten. Mangkano nek ngadepi ati sing kok ikhlas angel, kok sik ana riyake, kok sik keprujut ngrasani, kok sik apa malih gak tumaknina, nate ngrasa ngoten. Salat iki lho, bener merem-merem tapi kok sik kuwetok meniku wayahe ngene, meniku ana janjene. Nggih ngoten ta?
Rasa kula niki wau ngarang mbek tibake bener. Angen-angen wis di Allahu Akbar koyo mantep ngene. Tapi lho sing diketok iku apa ae masyaallah. Kadang ki wis rakaat kedua apa ketiga ngoten. Nggih. Terus nek kaya ngoten niku ya napa? Dibetha teng dokter ngoten nah. Kula nek salat kok ketok-ketoken apa ya? Napa biasane? Nggih umpama duwe penyakit ngoten, terus nambahno nang dokter pundi kira-kira? Dokter jiwa. Dokter jiwa dikongkon ngisi soal jumlah 500. Iki mono ana kelainan apa mboten? Ya. Nah, nek iki duduk dokter jiwa, dokter ati, dokter rohania, ya ngene iki ya ngaji koyo ngeten-ngeten iki. Ya. Sowan nang kiai, njaluk donga, njaluk pang napa? Wejangan. Nah, niku doktere nggih ngoten niku. Jadi innal muallima wat tabiba kilahuma. Nggih. Jadi tugasnya dokter ambek wong alim iku padha ngekei obat. Cuma siji napa? Resep. Ah, siji resep. Nggih. Nah, niki resepe wong sing atine iku selalu gonjang-ganjing, selalu mamang, selalu gak iso khusyuk. Salate sik kepikiran macam-macam ya. Mboten kula ngomong ngeten terus kula paling khusyuk mboten. Sakjane padha wae berhubung kula teng mriki ngaji jadi kula ngomong babah. Nggih, gak ngono ah. Iya. Wis kula anggap kula nggih pengin belajar kok. Lan gak isin-isin kula. Masya kula dhewe nggih kadang ngoten. Nggih. Lah, tapi carane kudu ngerti ya napa aja ngrumangsani nek awake iku iso ngoten lho. Maksude iso nglakoni ibadah apa wae maceme bentuke mbok iku posone, mbok iku salate, mbok iku ngajine aja dirumangsani iso. Apa engko nek wis rumangsane iso ndek kono engko ndadekno muncule apa aku wis iso. Engko nek aku wis iso wis gak butuh, wis gak menghargai, wis koyo paling apik de lho menceleng maneh. Nah ya apa cara obate niku awake selalu ngrumangsani sik butuh oleh welase Gusti Allah, sik butuh oleh apa? Pituduh oleh bimbingan sangka Gusti Allah. Mas ya wis ngerti nek iki mono api ibadah iki fadhole gedhe, fadilah gedhe. Tetep ya Allah muga-muga panjenengan paringi kuat, panjenengan paringi saged. Ya. Wis kate berangkat durung karuan tutuk nggon ya tetep bismillahirrahmanirrahim ya Allah mugi-mugi panjenengan paringi saged nglampahi masih ya wis karek lungguh karek maca sik tetep muga-muga diparingi saged nglampahi apa wae bentuke. Lah nek ngoten insyaallah setane gak wani nyedek. Soale apa sik gumantung ndak ngarep-ngarep oleh pitulunge Gusti Allah. Pemane sing wis sepuh-sepuh niki ya. Kula dhewe gak kerasa lho kok umur wis sakmene. Rasaku sik wingi. Sami ta mboten ngoten ta. Nggih. Sakmene wis katene ngene lho pikirane wis macam-macam. Nah, terus iki katene nang di transit nang di mariki pasti mboten enten sing gak ate transit niku bakale transit kabeh nang gone kubu. Nah katene mboten
transit terus urip terus. Lah nek wis ngoten walay yanfa'akumul yauma walay yanfa'alan ora migunani ing sira kabeh. Ora migunani ing sira kabeh apa pengarep-ngarep ya. Al yauma ing dina iki. Al yauma ing dalem dina iki iz zalamtum napa? Sangka lawis kok sangka lawis tatkalane zalim sapa sira kabeh. Nggih. Iz iku tatkalane zalamtum iku zalim sapa sira kabeh. Nggih. Jadi suatu saat kula panjenengan iku ya mengalami penyesalan nggih krana ketika dikai kesempatan gak digunakno kanggo keapian nggih berarti zalim nang awake dikai kesempatan padahal isok tapi gak dilakoni nggih. Nah, nek wis kelewat nggih waktu kan mboten saged diputer malih gitu. Nah, ya wis karek getune. Ya. Luweh-luweh nek wis mati, wis gak iso balik maneh. Biyen lapo gak melok kumpul-kumpul. Biyen lapo gak nglakoni ana kesempatan. Nah, wis gak kanggo, wis kelewat alias apa? Wassalamu wis selesai gak ono urusan. Annakum sak temene sira kabeh fil azabi ing dalem siksa mustarikuna iku padha seputon kabeh. Dadi nek wis wayahe mati nek kono engko dikumpulno apa sing dadi gambrete dadi kekancane nek biyene iku kancane ambek wong-wong sing elek-elek meneh ketemune wong sing elek. Jadi hawane donya meneh kegawa nang gone pundi kuburan ya. Nah, nek kancane jamaah ngaji insyaallah benjing nang kuburan ketemu kaya ngeten. Kira-kira ya napa seneng mboten? Engko nek kuburane hawane iku seneng. Ah iku wis tanda-tanda meneh balike nang akhirate iku hawane swarga. Dadi nek diurut-urut hawa niku ndadekno tanda nek swarga iku nggone napa ketenangan, kedamaian gitu. Berarti apa sing dilakoni ndek donya iki ngrasakno tenange, damene, iso nikmati ibadah niku hawa swarga. Tapi nek sing ana iku pepeko terus, pepeko niku napa? Niku cara Jawa ya. Nek cara sing kasar titik napa kasar titik? Gopo gak tenang, ah niku lho. Ya. Ibadah gopo gak iso ngrasakno nikmat. Ruwet ya. Pemane? Sembrono. Nah, iku hawa-hawa gak iso nikmati ibadah, muga-muga pun sampai keterusan ya. Wis umur sakmeten ya apa tambah iso ngrasakno nikmati ibadah. Sik iso tenang anteng. Ojo dadi wong iku tambah tuwa, tambah gak tenang, tambah gak nikmat ibadah. Nah, wong ngono iku hawane hawa nek ngarani neraka kok sawangane. Hawane
Mboten enten sing warning kan iki. Mboten sing lampu kuning. Padahal wau kula awali lho. Ya. Pun cukup sakmeten mawon benjing diterusaken mawon. Nggih. Sing penting ngajine niki masih guyon-guyon ya. Titikake muga-muga oleh manfaate. Allahumma amin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim 'azim sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha a'la ad-darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'da al-mamat. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا أديته ولا عيبا إلا سترته ولا مرضا يا الله يا رب أو ولدا إلا ربيته وأصلحته ولا مرضا يا الله يا شافع الأمراض إلا شفيته ولا طفلا يا الله يا رب أو ولدا إلا ربيته وأصلحته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها. اللهم احينا حياة طيبة نعيش بها على شاطئ بحر محبتك ومغفرتك، والبسنا مهابة عند العوالم العلوية، وافتح عين قلبنا بأسرار نورك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والله الموافق إلى أقوم الطريق، والعفو منكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.